Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster broder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Dinten-dinten menika waosan Injil sampun napak ing pungkasaning sabda rahayu ingkang dipun paringaken Gusti Yesus dumateng para murid dalem ing redi kangge bangun dasar utawi pondasi para murid bangun komunitas murid-murid dalem Gusti. Gusti ngajak para murid dalem bilih anggenipun netepi menapa ingkang dados pranatan utawi dalan nuju ing komunitas sing begja rahayu menika boten gampang. Dalane ciut, dalane cilik, gapurane ya sempit. Lan anggenipun liwat boten sedaya tiyang purun, saengga namung tiyang sekedhik. Naminipun bangun gesang sesarengan sing sae, langkung-langkung yen kula panjenengan limbang-limbang jamane awake dhewe sakniki, tantangane sansaya kathah. Mirungganipun nggih kepentingan-kepentingan pribadi, ambisi-ambisi pribadi, kabutuhan-kabutuhan pribadi sing kadang kala ngarubiru lan ngalang-alangi anggenipun bangun kabegjaning gesang sesarengan. Saiki nek do kumpul bareng wis rada kangelan, sing kumpul rosario umpamane utawi rapat ya mung kuwi-kuwi wae. Liyane mbuh wonten ing lingkungan kula kinten nggih sami, sing kumpul ya mung kuwi-kuwi wae. Sing ora tau kumpul ya blas. Mbuh mergo ora peduli, mbuh mergo ora ngerti, utawa ya wis ora sadar, wis semaput menggaing urip bebarengan. Durung meneh alasan-alasan sing digawe mergo kesel, mergo sibuk, mergo pikirane ruwet, atine ya galau. Lah terus ya ora bisa mbangun gesang sesarengan sing begja rahayu. Rasane mung aras-arasen, mikir urip ya wis bosen. Mila Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem. Para murid katantang supados wantun ngliwati dalan sing cilik, gapura sing ciut. Ateges Gusti ngajak para murid bangun komunitas murid-murid dalem pancen ora gampang. Ning aja wedi, aja mundur, aja nglokro, aja mutung ning tengah dalan. Maju terus, pantang mundur. Mbok kudu rekoso, kudu kurban. Lan menika estu kula yakin sacara pribadi wonten ing tengah-tengahing jaman menika tasih kathah para murid dalem sing duweni semangat kados mekaten. Tetep wani rekoso, tetep wani kurban, mbok dalane ciut, gapurane sempit. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 7 ayat 6 kalajengaken ayat 12 ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene,
barang suci, aja kok wenehake asu lan mutiara kok biyokake babi. Mundhak mung didak-idak lan babine banjur mbalik njeronggot kowe. Kabeh sing kok karepake karep ben ditindakake wong-wong, iku tindakno kanggo wong-wong mau. Iku angger-angger lan kitabing para nabi. Mlebu liwat gapura sing ciut, awit dalan sing ngener marang kabilahen iku jembar lan amba, lan akeh sing ngambah dalan iku. Ciut temen gapurane lan cilik temen dalane sing anjok ing urip, lan sethithik temen sing nemu dalan mau. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika peranganing sabda rahayu ingkang dipun paringaken Gusti wonten ing bab-bab terakhir. Gusti Yesus paring pitedah bilih sedaya ingkang sampun dipun ngendikaaken menika kados pilihan, arep urip sing kepenak ning susah apa urip sing kepenak ning gampang. Mung kepenake sing kados pundi? Kepenak mergo ngraosake begja rahayu nderek Gusti utawa kepenak sing ditawakake donya? Mila Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem ingkang sepisan, aja ngasik menehake barang suci marang asu utawa mutiara marang babi. Barang suci ya kudu disimpen utawa diselehake ning gereja. Mutiara ya dienggo perhiasan, aja malah diwenehake asu utawa babi. Mengko dadi perkara kewan loro iki dadi perkara ana ing urip bebarengan nggih. Ateges menapa? Gusti ngersakake supados para murid kanthi wicaksana ngadepi maneka warni perkawis menika ampun ngantos klentu, ampun ngantos grusa-grusu. Aja ngasik salah sasaran utawi kleru anggone menempatkan diri. Ingkang kaping kalih, Gusti ugi ngajak para murid kados pundi mbangun gesang sing harmoni, gesang sing imbang. Apa sing diarep-arep para murid bakal kelampah ya kudu dilakoni dening para murid dhisik marang wong liya. Menika kula kinten hukum keadilan nggih. Nek awake dhewe tumindak apik marang wong liya, ya pangarep-arepe wong liya bakal tumindak apik marang awake dhewe, utawa awake dhewe ngarep-arep wong liya apik marang awake dhewe, ya awake dhewe kudu wajib ngapiki wong liya. Menika sing penting. Aja ngasih awake dhewe ngarep-arep wong liya apik marang awake dhewe ning awake dhewe ora gelem. Awake dhewe mung protes-protes wae, komentar-komentar wae, ning ora gelem tumindak sae marang tiyang sanes. Kadang kala kan awake dhewe ngoten niku. Protes, komentar, ning ya merga awake dhewe ora gelem disiki tumindak sae. Amargi menapa? Asring kula aturake wong delok kuwi mung kendele alok. Mergo ora gelem partisipasi, ora gelem terlibat. Ingkang kaping 3, Gusti ngajak supados para murid nggih sadar dalan kanggo nggayuh begja rahayu komunitas utawi gesang sesarengan dalane cilik gapurane ciut. Mila ora kabeh wong seneng ngambah dalan sing cilik kuwi, ngliwati gapura sing ciut kuwi. Para murid dados pribadi-pribadi pinilih sing dikersakake Gusti supados setya ngambah dalan sing cilik ngliwati gapura sing ciut kala wau kangge manggih karahayon. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.